Kopi ledang metu. Bye.
龙过来，就不让他们过来把带回家去。我不让俺土龙过来睡，跟你睡。我以为是你家那个巴拉克。哟，耶，我来看你。Prajurit sing sekti mamboro maju ada kebak kebak wadah yo lakno dadamu ye ayo tamak no ning dadaku kan Thank you.
awan dolarane anu bunga-bunga libur. Siap. Rob ya. Rob. Apa?
Mana ora? Wong wis suwung wae. Wong piye mang suwung iki jek ngopi piye aku kok nek papatan kono kok. Hei, tuang asap opo, kancane momok nyelakmu kok. Iya, maaf.
piye tak ada ini paham ora sedeng iki lho sedeng apa ayo yo ora to iki kudu salat dasare iki isine gabah lha iki jimat jimat